Halo, assalamualaikum bolo. Wayahe nglebokno telur ne mesin tetas. Iki sing wis netes dong. Ketok dhewe barange. Monggo yang jauh mendekat, yang dekat merapat. Ready DOC Merawang dan KST. Iki nglebokno merawange 20 butir. KST 11 butir. Iki sing wayahe seminggu ngarep netes. Karo sing dhuwur isih ana 35 butir sing dhuwur, sing ngisor iki mbah pira iki? Pokoke 30-an. Sing rong netes 3 butir iki. Kondisine DOC bolo. Monggo